wong takon wong sing tur angkara antarane riko aku iki sumebar ronane goro. Di ending lagu ini saya mohon Pak Imron Jamil diantar ke atas. Ronane goro janji sabar sabar sawetara kalau mangsane nanti pas di ending lagu itu kalau mongso bisa siluman jiwaku pamun kasih angkara iki ono. Ya hayya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kalau mangsane tuturi kalau monggo Pak Imron Jamil siluman jiwaku pamun kasih angkara iki thank you. Sambil menyambut Pak Imron Jamil spontanitas ya adrehan ya tak latih saya aku mau agemi aji me para manungsa kurang dur ya aku mau agemi aji tak semuanya ya sambil menyambut Pak Imron aku mau agemi aji me para manungsa butuh agama ageme ngaji tak dadung agama tak Pak Imron
ketemu mimpi keris mlebu waraka. Jare Kresna, wah apik ku Yayi, keris mlebu waraka kuwi muli marang jatining diri. Terus Arjuna ngimpi gapura kepethuk gapura kencana emas. Wah apik Yayi, kuwi berarti matimu wis disambut. Terus Nakula Sadewa kembar kegandengan wong loro, begitu di puncak Himalaya terpisah. Apik ku Yayi, tegese wong mati kuwi dhewe-dhewe. Lah kowe Bima, kowe ngimpi apa? Lah criteng kakangku. Aku pun ketok kunang-kunang kekonang siji. Tak delok nang kono ana nang kono. Tak delok nang ngisor kunang-kunang wis pindah ngisor siji. Tak delok nang dhuwur siji. Aku merem kunang-kunang ana siji. Wah, Yayi. Kuwi ngimpi sing paling apik. Terus kula nggawe lagu ini, Pak. Kekonang tengkerlit mabur manjing ringkahan sumilah kasih ring angin balik mana maksa manjing ringkahan biar penting cahayamu sakal mapet ringkahan kaloro netraku anggrayan mu anjroning panglong cat ilang cat katon mancorong ler kekonang-konang buhar mawur sangyo kang panglong luka jinglang kekancangan leku nyilake sawiring kegodang surajang kegodang kang rukun rajang keblang ratri lewang-lewang jroning panglong kekonang. Kejar ini Bima itu tahu kita paling dalam dari seluruh wayang. Tengker mabur manjing